Assalamualaikum. Sing sami rawuh niki nyuwun sewu sedaya nggih tiyang iman nggih. Saestu nggih. Sampeyan ya percaya tenan ngoten nek Gusti Allah niku sugih ngoten. Lah nek awake dhewe yakin percaya tenan. Gusti Allah niku maha sugih, maha adil. Lah nyapa awake dhewe susah. Lek susah perkara nyuwun sewu duren ora patek uwoh. Yo ayu to ndonga sing akeh muga-muga lantaran ngadeke musala niki duren kiwa tengen mriki nyuwun sewu wae dadi regane larang. Allahumma amin. Ngono lho mergo aku karo ngitan iki mengko dibengoki bakul duren. Yee. Aku yang meneng ae wong ora ngekeke kok bengak-bengok ae. Mugi-mugi barokah Allahumma amin. Isra niku nyun sewu Mbah Cari, nyun sewu Mbah Lurah. Isra niki artine lelampahan lakon. Mlaku nyun sewu. Ning mlaku mboten sakarepe dhewe jeneng Nabi tindak. Boten kersani jeng Nabi. Isra niku lakon ning enten sing nglakoni. Sinten sing nglampahne Subhanalladzi Maha Suci Zat Gusti Allah. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Isra Mi'raj niku lakon lelampahan sing ora mungguh nyun sewu. Ditompo ngangge akal ngangge ati sok-sok nggih angel sing iso nampa niku kur wong sing iman ngoten lho nggih dek nyun sewu ben bendang padha iman bendang padha paham upama Isra Mi'raj dalu niki kula cara basa ngoten nyun sewu Mbah Lurah. Kulo iki treyo ra pate iso lho ra basa nduwa kitab Jawa ngono kuwi. Nyun sewu, kulo basane basa tumpuk mriki mawon nggih. Nggih. Sok-sok yo alus, sok-sok yo gruwal-gruwal sing penting paham ngoten mawon nggih. Nyun sewu, kulo ora mung ngajeng nyunggahe conto. Iki ning bocah esreng ning ngarep kuwi rada ganggu kulo niku. Nggih, padha iki kan dolanan iki kok kan dolanan jero langgar. Dolanan kan lho, dolanan kan lho. Dolanan kan lho, niki rada ganggu yen saya panit ya. Nggih, tenan nanti ora iku ora perlu aja ning jangan di sini. Ngganggu saya itu, ganggu saya. Nggih, mentra ya sik cilik. Wong kuwi ya lakon ngono ya. Ngoten lho nggih. Nyun sewu, nyun ngapunten, umpomo niki kula mulai niki lakon ora mungguh umpomo lho sesuk-esuk tonggo sampeyan podulur sampeyan iya ini ngomong ya rabung-rabung ayah aku ngaji rabung-rabung ini ya lakon dong ini ya rada susah gimbutan wong ngono pomo sesuk-esuk tangga sampeyan crito aku mau bengi dilakoni utawa mlaku-mlaku mulai sangka musala Darussalam mriki terus ning Masjid Jami Ponorogo terus mampir ning Sunan Ngampel Surabaya terus ning Masjid Istiqlal Jakarta terus ning Masjid Haram ning Mekah terus ning Madinah dek aku mang urung subuh e wis teko tumpuk neh kene lho. Upama enten cerita kaya ngoten jenengan mesti kabeh ora percaya. Nggih mboten? Nggih. Mergo niku cerita ora mungguh. Nun sewu. Niki kula basakne mriki mawon. Halo, assalamualaikum. Sing dilakokne gaib nyun sewu Kanjeng Nabi ditindakke karo Gusti Allah king Masjid Haram enten ngene Mekah. Tenggene Masjid Al-Aqsa tenggene Palestina terus munggah nyang langit sapitu
nampi perintah wahyu pitudoh sholat gangsal wekdal niku nyun sewu. Niku rada angel lek dipahami wong sak niki. Ngoten lho nggih. Mergo lakon ora mungguh. Wong mlaku pirang-pirang hewu kilo kok sewengi ora ening. Nyun sewu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing dilakoni Gusti Allah gaib ora mungguh ning nyata kedadian tenan. Niki mboten mandak jeng Nabi tok Bapak Ibu. Kita sedaya mlaku ning donya niki Isra' mlaku gaib saking gaibe lho nyun sewu. Sesuk-esuk nyun sewu. Sampeyan iki sajake sesuk-esuk ya ije apa ora bodohan. Amin. Allahumma umpama ijik ngoten kula ajeng takon sesuk-esuk niku jenengan ajeng oleh napa? Rezeki. Ya jalukane rak ngono kuwi, nggih to? Wong sok-sok sesuk piye wong nake utang. Muga-muga barokah. Allahumma amin. Lho, lakon ning donya iki mulai bayi lahir cerdet ngantek tuwek matek. Niku lakon enten sing lakoni, ngoten lho nggih. Nyun sewu, Mbah Lura. Sedaya rakyat sampeyan iki kabeh ya kelahiran tumpuk kene. Mboten nggih to? Eneng sing asline ngebel pupus mriko? Eneng sing asline kok semanding kuriko? Nyun sewu, ya wis ben bingung kok ya. Halo, assalamualaikum. Sakniki ajeng tekon mulai bayi nganti tekan Joko Prawan urung rabi biyen sampean ya tau dengen ngenar gawe omah ning kiwa tengen mriki. Mboten to? Nyun sewu, lha teng napa sakniki jenengan kok manggon mapan damel dalem tiri ning semanding ning tumpu niku? Melok bojo? Manggonmu apa rene wong lanang gandeng? Nyun sewu. Lek niku estu jenengan iman saestu wong urip ning alam donya iki kabeh nyun sewu tindak mlaku ning ora mlaku sak karepe dhewe. Ngoten lho nggih. Lah nyapa rek dadak gresah nemen-nemen e. Duren wah ya kono ora ya kono. Nggih mboten? Lah wong cengkeh ngendi-ngendi entek bongkok. Nggih mboten? Kek kene jek urip jegles jajale lek ora lakon ngono apa ya eneng kaya ngoten iki engko disyukuri alhamdulillah. Kek nyun sewu sedaya sing sami rawuh iki kabeh cita-citane nek ya dadi wong sugih ngoten to. Amin. Allahumma amin. Kek sedaya ya bodho nyambet gawe mumpeng ngoten benten-benten. Nggih to. Kek nyun sewu, kek nyatane piye ya sugih kabeh. Ya kur sak kersane sing nglakoni, sak kersane sing nindakne awake dhewe. Mula dalu niki mbok monggo nderek tindake sing Nabi, muga-muga lampah teng tumpuk kemiri niki termasuk lampah ingkang cepet selamat. Allahumma kekape ngoten lho nggih. Mergo Isra Mikraj niki tindake Kanjeng Nabi dilakoni ora mungguh ya nyun sewu lho yo. Termasuk ngene iki ya lakon. Lah ora ki wong aku ngate esuk awak iki ya kesel. Dasare awak ya slimu kabeh. Nyun sewu kula iki ora tahu kok duwe cita-cita kok duwe kepenginan. Apa neh ngangen-ngangen ngarang kula niki ajeng ngaji ten kene tumpuk musala Darussalam iki belas aku ngaji lek. Ora tahu kula duwe cita-cita. Kepengin kula bar salat ngisa, kula ki yo gletak ning dhuwur kasur nyanding putu nyun sewu kula ndelok napa-napa gek kula leren penak. Lah jenenge bengi iki lha dalu iki arekno ora ngarang ora pengin. Lah kok dilakok-lakokne teko ngene. Piye ngene iki? Lho, nyun sewu, apa kasanun pengin boten
apa karepku ngeten iki mboten, sumpah mulakno kok sampean saiki maido aku. Lah mosok ra aku munggah nek asanun ki iki lho lha ngono. Ngono wong lurae kuning ganteng, carike kuning ganteng, lha wong-wong wedok-wedok rene maido aku ya. Asanun ki iki lho lha ngono. Ate ireng meneng lho. Oh. Kok kowe ngantek maido kowe engko ora tobat ora njaluk ngapura mencor cangkemmu. Muga-muga barokah. Amin. Allahumma amin. Mula wong lek paham karo Isra' nyun sewu lakon iki mlaku rasa karepe awake dhewe sing lakone Gusti Allah nyun sewu. Wong urip ora gampang susah, ora gampang mai. Ini ya neng wong sing gaene ngurmah ido ngono ya neng. Ya muga-muga bar iki rada suda. Amin. Nyun sewu lho, wong yo nyun sewu ora kabeh wong iki bendina nglakoni bener. Nggih mboten? Ora kabeh wong iso bendina nglakoni apik. Mula welingku yo, yo assalamualaikum. Lek tanggamu kleru siti-siti iki mbok ya aja jum nemen-nemen jenenge. Ngoten lho nggih. Lek ning tanggamu iki rada kekurangan ora patek sugih ngono kuwi mbok ya aja kok nyek nemen-nemen. Lah kuwi lakon kok. Nggih mboten? Nggih. Enten tiyang niku sing mangkat nyambut gawe iki esuk peteng met-met mulih maghrib ning sok-sok nyuwun sewu. Dipangan tidak harga kebutuhan kerep kurang ora cukup. Ngoten ra nggih kata to? Kata. Ya yen ning sing bendina iku gaene iku dolanan HP ngono ya. Delalah ge ngono iki duite ya akeh ge omahe apik ge ya sugih. Nggih mboten? Lah kuwi lakon lho. Mulane lek tanggamu ora patek duwe aja kok rasani nemen-nemen nggih. Nggih. Hei, wong mulya, wong sugih, kowe aja kemenyek. Nggih. Lah mandak kur lakon arekno. Ya wis kono, wis muga-muga sing penting awake dhewe iki slamet. Allahumma amin. Allahumma amin. Pun mendel sekedap gak ya tingen ngenomong kowe apa ya tenan ta urip ki lakon. Halo, assalamualaikum. Nyun sewu, wong sing pun sepuh-sepuh sing wis tau mantu, tau dhe anak mantu. Kabeh mantune wong tumpuk iki ya oleh kiwa tengen mriki, kemiri mriki. Nyun sewu tau oleh besan sing rada dhuwur mriko. Nate nggih. Nate oleh mantu, oleh nganjuk, oleh medhiun ngoten tau tijak ngiring manten adoh tau nggih. Kuwi lek wong sing ora iman tijak besan ngiring manten tanggane upama tak paribasane sing luwih dhuwur kene karo kene iki anu pupus mriko. Apa ne wong edo-edo kuwi lek teko kono lho. Cangkeme karep ngomel. Aku ngono ya ngrungokne. Alah-alah. Mandak kaya ngene. Lah kok tekan pupus. Lelek kur ngene iki tumpuk ndak yo nyikrak. Lah apa nyikrak cangkemmu kuwi masane. Lho nyun sewu. Nyun sewu, kula iki ngacili ora tau nduwe cita-cita nyun sewu. Rabi karo bunyae muga-muga wong ora krungu iki. Sing sakniki dadi mbae cah-cah niku. Cita-cita kuwi ngajili mbiyen iki Rabi Sahrini. Lah kuwi rak karepe kasanum, nggih mboten? Ning nyun sewu Gusti Allah nglakoni kula nyun sewu kula dirabekke kalih ngene nyun sewu bunyai nyun sewu. Insya Allah ya kuwi lakon pilihane Gusti Allah sing paling nyelametne paring barokahi. Go kita syukuri alhamdulillah. Lah nyapa lek gresah-gresah bingung-bingung mandak lakon gek ya ning sing lakone. Nggih mboten? Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah asra ingkang sampun nindak-nindakne
sing ditindakne kok ora mungguh ora Kanjeng Nabi. Bares mawon sak arte kok lurah. Halo Dik Lurah, assalamualaikum. Nyuwun sewu, sampean mungkin ya tahu to, wong wis sampean nyau ngerti sarjana opo iki? Pertanian. Pertanian ya kan ya kudune kan ya ngurusi nandur-nandur lombok apa barang ngono. Nggih mboten karepe nyuwun sewu saya yakin menjadi pejabat di instansi di pertanian. Sampean nyuwun sewu, apa tahu nyuwun sewu biyen asale kok duwe cita-cita dadi lurah? Belas tahu kula takoni nyuwun sewu, lakon rahwi. Mulane kok ening rakyatmu kerep maido sampean, kok ngati-ngati rakyat dhewe ta ngono. Lha kuwi lakon lho, sedaya mawon, nggih. Nggih. Kuwi lakon gaib, mulane ngene iki nyuwun sewu, aja ngotot nemen-nemen. Ki calone dirungkar rak pemilu to. Nggih, mboten. Nggih. Wis krungu ora ngomong ngene iki 14 Februari pilihan iki. Wis sampean tak lakok tak duduhi tenan ben aja gigiran. Ngono lho bodhoan. Ya sing di, sing dadi sinten ngono, sing milih mengko calone ya Gusti Allah. Jenengane kok nggih lantaran. Nggih. Mulane nyuwun sewu jagone telu, siji jenenge Lali. Anis, nomor loro jenenge sapa? Apa? Nomor telu jenenge sapa? Wih, rakyat sampean iki hebat tenan ora ngono. Nyuwun sewu, sampean tak omongi tak kabari jenenge Kang Anis, Kang Prabowo, Kang Ganjar. Ketiga-tiganya iku orang hebat, cerdas, sugih, pinter, wicaksono. Yang saya tahu. Nyuwun sewu, lek salah suwijine kuwi besok dipilih karo Gusti Allah, tidak dene presiden, kula yakin mesti iso nata mimpin Indonesia. Allahumma lah tugas sama ini kurukon milih mana lho nge assalamualaikum kue ke ngototo ngantek dobel jem namanya kue ora bakal iso dadek ini presiden ngantek lho nge woi ayo kita ngototo ngantek dobel dasmu namanya lek wong tumpuk ya ora-ora iso dadek ini presiden kurukon milih ngantek lho nge mulakno miliyo sak senengmu dhewe aja nggih tukak aja nggih luk-luk aja padha mai kewelingku kursi to Pak Lurah lek iso aja ngantek masang gambare wong ning lapang mergo dhek ngisor iki ning kedadian nggonku kene wong rasido slametan rasido genduren namun ambengan ini dadi neritik jam 5 sore mangkat pampun dadi ambengan ini ya aku tak undang-undang mbokmu lah tekonggoni ya assalamualaikum lah kok ini lawang ini gambari jago gambari calon lho gambari wong lah kok wih beda rata undang rasido yang tonggon ini wong sa RT kabeh gambari di desa ini calon DPR ini pirang-pirang ini betan mulak nyun sewu benten drem yuk ning lawang wih pasangan gambari bojomu dewi-dewi mugi-mugi barokah lakon ini orang-orang diomong ke lakon sosok bar pilihan jegegeran ini betan ngono lo yoyo mulana oleh mantu ora patek suge aja ngresah nemen-nemen nggih ngene iki mantune kuwape ya wong suge ganteng-ganteng ngoten bel-bel kala ya rada ora duwe barang nggih mboten nggih syukur ana wong sing ora duwe iki sosok malah dadine besok suge Allahumma sing mantune ganteng kayak suge anak wong suge wi aja kemenyek nemen-nemen ngelur lakon lah wis suge ngono iso arep sugene ya angel malane ya semoga-moga sing penting selamat barokah amin pengin nggih sedaya mawon selamat tentrem barokah ngoten nggih go niru jeneng Nabi subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah asro ingkang sampun nindak-nindakaken lek kula lek jeneng ngomongne lakon yo lakon jeneng
pun manengan-manengan sekedar mawon lakon ya. Lakon kok kaya ngene ya mi. Semi teko urai wae. Ya jajan ngono ya lakon to kan ngene to lakon arek kaya ngene iki piye. Yo yo. Lah kula niki ya kudu guyu lho sok-sok. Jaman sik cilik kula iki ya ngarit sok-sok ya nyolong deli. Dibakar ngoten nggih to. Dalu bengi sok-sok ya napa bakar-bakar ning langgar. Lah jenenge saiki lakon arek kaya ngene. Yuh, yuh, alhamdulillah, sing penting selamat. Allahumma amin. Mula kula critani ning ndi-ndi. Aku le jenenge lakon. Biyen mulang ning pondok bayare 10.000. Ya cukup ya penak. Diangkat dosen saiki bayare meh 20 juta. Ya ora turah, trek tak pamer lebar sewu. Nyun sewu, nyun ngapunten, lakon, lakon. Lho, mula kula enten perkawis nopo mawon ning sekolahan di masalah. Aku ora patek tak pikir ya kurup tak pikir ukur-ukur. Anceng menawa. Mulane rong wulan kepungkur bodho sistemnya saiki sekarang iki wangel. Bodho internet-internet iki ya ora patek genah laporan-laporan angel. Bodoh bingung guys, bodoh loro, bodoh mlebu rumah sakit, rongulan punggur deh, konco ya ini so mati papat ini. Lakon, yo lakon aku ya mono, mulan oleh kung lakon ini yo ben selamat ya rodo awet barokah, jadi sak lo jajaran kulo is bodoh entek, aku mlebu ya ini rodo di CDW, ya saya ini singsaan buru ini surah eneng. Ayo orang ganceng mikir teman-teman ya kan lakon iso ya tak lakoni lek ora iso wong traya eneng sing lakone ora ya eneng sing ngatasi muga-muga barokah amin go mboten sah dipikir susah-susah sedaya mawon nggih nggih oi ora ngerti piye rong sasing kas bodho ngono ora mudah ben mudah mumet pisan bodohan lakon. Nah, halo, assalamualaikum. Subhanalladzi asra bi abdihi. Halo, assalamualaikum. Abdun nyun sewu Abdun. Abdun niku lek cara basa mriki artine kawula. Kawula niku pembantu, pembantu niku prewang. Enten ngene surat Al-Isra niki, Pak. Gusti Kanjeng Nabi niku tidangu karo Gusti Allah kalian istilah pembantu utawi prewang. Jeneng Nabi niku piyantun pilihanipun Gusti Allah nyun sewu dados panutane wong sak donya niki lek nyeluk enten ngene lek ndangu enten ngene Al-Qur'an ngangge istilah kawula sing dadi kawula niku mboten namung Jeneng Nabi. Halo assalamualaikum. Iki sing suge-suge sing jek ayu-ayu sing jek jekek-jekek ben aja kemenyek nyun sewu. Sing dadi kawula sak donya ya ora kanjeng Nabi nyun sewu. Awake dhewe lho kon urip ditandur tilakone karo Gusti Allah ten jenangan ten semanding ten tumpuk niki ora kon dadi bendoro. Kabeh menungso niku dadi kawula nyun sewu kawulanipun Gusti Allah. Kawula ki prewang-prewang ki pembantu nyun sewu. Ini iki sing rada jekek-jekek kaya dik lurahne kan ya ora tek trimo. Aku iki lurah lho nun kur ki conto ra. Aku iki lurah lho nun kok anggap kawula kok anggap buruh e piye? Nyun sewu. Upami tak kabari rada gregene ngono sampean purun. Tenan iki sak urunge tak umumne upama sampean tak kabari rada nyegehne ngoten purun. Nyun sewu, kula niki lek enten mlarak mriku ten desa kula ten Pandhewaku. Kula niki termasuk wong sugih dhewe. Upama. Kula iki wong sugih dhewe ning upa nyun sewu Bu, saking sugih kasanun perupama. Buruh kula, pembantu kula, abdi kula niki jumlahe gangsal.
Yang dasari kasanun kaya wong wicaksono, dasari wong sugih, duwe priwang, duwe pembantu, duwe kawula lima, yang tregayan kaya pirang-pirang. Ya tak dum. Nyun sewu. Buruh pembantu kawula sing nomor siji tak kei gayan nyambut gawe ning pawon adang kelan goreng-goreng. Nyun sewu masak kula tukokne alat nyambut gawe jenenge kompor. Leres napa mboten? Bener nggih? Lang terang aku wong wicaksono. Buruh sing nomor loro mergo anak putu kula akeh nyun sewu. Pembantu buruh sing nomor loro kula kei gayan ngeterke putu anak sekolah, nyupuk anak putu sekolah. Kula tukokne alat nyambut gawe jenenge sepeda motor. Leres mboten? Buruh nomor telu nyun sewu mergo kula ngaji mriko mriki. Kulo kei gayan yang teri mobil kulo tukok ni alat nyambut gay jenenge mobil motor ni kulo ranggil leres toh nyuwun sewu ya omahku ki ambane 2 hektar lho iki nyampo wong sugih re sak sirku opo taman kulo lho latar kulo ambane seprapat hektar. Buruh sing nomor papat kulo kei gayan kelut-kelut nyirami kembang kulo tukoni alat nyambut gaya jenenge ya kelut ya sapu ya siram-siram ya kompresor. Leres napa mboten? Wis bener. Buruh sing buruh kumang piro jumlahe lali ya. Wis pokok buruh nomor 5 nggih. Buruh nomor 5 niki nyuwun sewu tak kene gaya napa iki? Mergo nyuwun sewu kula wis sawah tegale ombo buruh sing nomor 5 kula kei gayan nyuwun sewu ngopeni sawah ngopeni tegal tak tukone alat nyambut gawe jenenge traktor. Leres nggih? Nyuwun sewu. Lah menungso sing sugih mawon sing wicaksana duwe pembantu niku gayan ya didum nggih mboten? Kurang sugih napa lur Gusti Allah? Kurang adil nopo Gusti Allah, kurang wicaksana nopo Gusti Allah. Mula wong sak donya termasuk kula jenengan sedaya niki kalian Gusti Allah ken dadi kawula ten donya niki dikei gayan diparingi pandelmelan piyambak-piyambak. Nggo kita syukuri alhamdulillah. Lek iso no kabeh nek iso dadi pegawe kabeh ngoten nggih. Lek iso lho niku nggih mboten. Lah kuwi lek karepmu, ning lek karepe bendara mboten wong gayan pirang-pirang kok ya didum. Mula tangga sampean rak ya enten sing bakul, nggih mboten? Rak ya kathah sing tani, nggih mboten? Rak ya ene sing dadi pegawe, nggih mboten? Aja kok lokne gek kuwi ya aja meri pengin oleh ning aja meri nemen-nemen nggih. Mergo niku sing ngedum Gusti Allah. Gek nyuwun sewu, tangga sampean iki kabeh omah ya apik-apik gedhe-gedhe ngoten. Alah ya rena-rena. Kabeh montore ya anyar-anyar apik-apik ngoten. Alah ya rena-rena. Nggih mboten? Nyun sewu, wong sak kumpul, wong sak miri kabeh wong wedo itu iki bojone ya ganteng-ganteng ngoten. Paek. Ya rena-rena, nggih mboten? Nyun sewu, bapak-bapak sedaya, bojone kabeh ya ayu-ayu ngoten. Alah bel. Ya rena-rena, nggih mboten? Mula kula wangsuli lek tangga mutisili Gusti Allah alat nyambut gawe jenenge omah apik. Kowe aja iri, aja benci, aja pegel nggih. Gusti Allah ora mungkin kleru ngekeki wong niku alat nyambut gawe jenenge omah. Ngoten lho nggih. Kek nyuwun sewu wong lanang-lanang, mbok menawa tanggamu bojone kuwi rada ayu. Kuwi ra kursi liyane Gusti Allah to? Kon di alat nyambut gawe ning donya nggih. Kowe ya aja meri. Mergo kuwi pancen lek nyili Gusti Allah ya niku. Ngoten lho nggih.
insya Allah manfaat. Lho, kowe kok arep ora trima kok susah nyun sewu. Uripmu ora bakal dawa, atimu gresak lara kowe mergo lakon iki sedaya. Nggih. Nggih. Ngono kowe, mlakna yo lek bojomu kowe lek tanggamu bojone ganteng kaya kasanun ngene iki. Kowe yo trima-trimakno bojomu yo kaya ngono kuwi. Insya Allah barokah. Allahumma amin. Nyun sewu mriki enten saben napa mboten? Nyun sewu Tegal pun sakniki nyun sewu duren padha ditanduri karo menungsa kono ya padha tanine. Nggih mboten? Lah sing nek kono kuwi nyun sewu sing nek tangga sok-sok woe iso pirang-pirang atus dene awake dhewe sok-sok kembange ora. Nggih mboten? Lah kuwi lakon lho Dul. Nyun sewu mergo awake dhewe perkon ngawula kon ngopeni perkara sing maringi duren perkara sing maringi cengkeh sing maringi niku sedaya Gusti Allah. Sing penting manahe ditentremne insyaallah selamat cukup barokah. Amin. Pengin ngoten nggih selamat sedaya mawon nggih. Sapa sing ora pengin selamat? Ya niru tindak Kanjeng Nabi, tindak Kanjeng Nabi asro bi abdi lailan. Halo, assalamualaikum. Lailun niku tegese dalu, Bu. Tindak Kanjeng Nabi niku dalu. Wong ning donya niki lho persis kaya tindak Kanjeng Nabi. Awake dhewe dilakon-lakoni, aku mlaku kok mlarak rene iki kaya wong mlaku bengi. Sampeyan mlaku ning ngendi ning donya lho sak suwene urip kaya mlaku bengi. Padahal bengi iki watake peteng. Wong urip ning donya iki tenan lek ora ngangge agama peteng dedek. Lha ngene iki rak ya ning sing protes. Kyai piye, kowe pikun apa piye? Wong ning donya padange kaya ngene kok diomongne petenge piye? Padange donya nyuwun sewu siji sebab krana mripate jek awas. Nggih mboten? Lek awan krana enten srengenge, lek bengi krana ning bulan krana eneng nyuwun sewu lampu. Jenengan awake dhewe kok mlaku ning donya ora niru Isra Kanjeng Nabi, kur ngendelne awase mripat, kur ngendelne bentere srengenge, kur ngendelne padange listrik. Heleh uripmu ora bakal slamet. Nggih mboten? Nggih. Hei. Lah tindak Kanjeng Nabi kok iso slamet cepet barokah piye nun? Dituntun wahyu melok kali dene Gusti Allah. Sama tak kayak contoh. Hei, assalamualaikum. Umur kula swidak lima. Tengah itu. Neng yum sewu. Aku ini mataku awas yuk. Mataku iji awas tenan. Aku inget nih wong wedok ayu, setengah ayu, rapat ayu ini jelas kamu. Ngerti ora sampean tamu ini? Ngerti ora tak pelorok ini udan. Yum sewu. Kasanun melaku kopan di waktu melarak yang jenangan semanding humpuk meripati kasanun je awas ngendelni meripat sing awas iku rugi contoh terus eneng tumpuk lah kok eneng wong ayu-ayu nih kaya ngini walura gek dicolok nganggu srengenge gek tak ploro nganggu mataku je awas alah jarek wong ayu-ayu kok ngini lek ora manut colok agama ora bakal slamet. Mula weling kula wong lanang-lanang lek cedhak wong wedok ayu kuwi ploro ana. Ngetno sing tenanan, eneng wong wedok ayu kuwi bojo apa tangga apa dulur apa kanca. Insyaallah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Delok apa delok nganggo agama, nggih? Nggih. Pun lek trepingin slamet nyun sewu, mlakna kula seneng ngat. Pokoke nyuwun sewu muso napa niki lingkungan mriki dienten musala dienten masjid urip diberkahi karo Gusti Allah insyaallah cepet ya selamat ya barokah. Allahumma amin. Lah napa nun kok ngoten mergo tindak Kanjeng Nabi slamete dimulai minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Halo, assalamualaikum. Woi, kula ajeng tekon tenan saiki tekon tenan. Agama iki penting mboten? Aku iki tekon tenan lho yo. Wesel kesel tak rewangi. Agama iki lek cara wong tumpuk kene penting mboten?
sing ngomong agama yo ora penting insyaallah gak bakal selamat. Nyun sewu. Dek nyun sewu. Lambange agama sing penting kuwi ning loro, siji musala, loro masjid. Nyun sewu. Enten lingkungan mriki, sak liyane mriki nggih enten musala, enten masjid ngoten. Saestu to, Yun? Tenan iki. Sampeyan yo ronggone. Ngertos? Ya kurutho apa tau teko? Nyun sewu, Mbah Lura. Kebanggaan seneng kula mboten kaya kula lek ndelok lingkungan enten musala, enten masjid sing kaya ngeten iki. Tepuk tangan, tangan untuk musala Darussalam. Wis to sak bejat-bejate menungso Pak Lurah. Nyun sewu, sak nakal-nakale anak, sak beling-belinge bojo, pokok sik gelem salat ning masjid, pokok sik gelem nyang musala. Barokna haula kiwa tengen diberkahi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Mergo tindak Kanjeng Nabi minal masjid ilal masjid, pokoke masjide mening, musolane mening, bodho nggih jamaah, bodho nggih salat, bodho nggih kegiatan. Gusti Allah bakal nurunke barokah enten kiwa tengen riki. Allahumma amin. Ngono lho, diomong yo yo. Nggih. Oi, assalamualaikum. Mereka saat ini masjid musola ya, api-api nyun sewu yuk. Musola mriki, masjid mriko ngoten lek waya ajeng salat nggih bodho adan ngoten. Nggih. Ki speaker bu anter ngoten. Nggih. Nyun sewu kuwi jenengan ya mireng. Mireng. Ya kur tekot krungu tok apa terus melok. Oh, kowe ngati-ngati kok krungu adan kok kur krungu tok kayak krungu malah nyaut. Yang krungu ning iki lah ngasar jam 3 seperempat setengah babat. Hayya 'alas shalah. Lepeh cek golek rambanane lek cangkem erek adan enek nyauri. Aduh nah. Kowe ngati-ngati lho tenan kok ngantek sampean pegel krungu cah adan. Ora diberkahi karo salah. Nyun sewu kula ya wong tani lho Bu. Sosoknya adan jam 4, jam setengah 4, telu seperapatnya aku sosoknya si traktir ning Tegal. Sosoknya kula ya si golek rambanan. Lek urung iso nyang cangkemmu aja nyauri adan neh ya. Nggih. Aja pegel nggih. Nyun sewu kok sampeyan krungu adan pegel ngantek teko ati. Krungu adan hayya 'alas shalah. Anake sapa lho kaya tenan. Kowe golek ora rambanan wedhusmu mendem. Ati-ati kowe minimal angel manake kowe. Nyun sewu, nyun ngapunten, lek trepingin mriki slamet. Lho, assalamualaikum. Wis to nyun sewu bocah nom-nom ngeten iki sok-sok nggih. Yo entre ejek rada nom nggih dasare jaman modern sok-sok si rada nduga titik wajar lumrah nggih. Ning nyun sewu kok isik gelem sapa musala sik gelem sapa masjid berkahe Gusti Allah mesti bakal teko ten lare niki. Allahumma amin. Wis saiki tak tese wong lanang-lanang meneng. Bu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki kur tak nggih conto. Umpama garwa jenengan bojo sampeyan putra utawa anak putu jenengan utawa mantu jenengan ya yo kapan krungu adzan maghrib ya sandangane mending resik terus rewetep ning masjid kek engko bar ngisak-ngisakan ya padha ning masjid ngoten nyuwun sewu ati sampean yo ayem kupingmu rungokno wong lanang-lanang nyuwun sewu tenan saestu nggih nggih nyuwun sewu upama anak sampean bojo sampean apa mantu sampean bar maghrib ke macak mericit numpak motor terus ngopi ning jenangan kono terus mulih ke jam 2 bengi ngono atimu seneng apa senep kupingmu rungokno walalalalan. Ayo nyun ngapunten ya Mas yo lakon iki ya digawe ya kena dul-dul. Ayo, ayo lakone saiki mulai itu bener nih minal masjid ilal masjid insyaallah barokah. Allahumma
Allahumma amin. Nyun sewu, mriki nggih enten Pak kegiatan agama yasinan, tahlilan, fidaan, dikiran ngoten nggih enten? Saestu to? Kowe yo melok. Yo lek ra kesel. Ning lek pas awake kesel ge ora melok nyun sewu krungu wong zikir, krungu wong yasinan, krungu wong tahlil, pokoke kegiatan agama cangkemmu cuma itu. Nggih. Wo ngati-ati ora diberkahi karo Gusti Allah. Nyun sewu. Uripe ora diberkahi piye nun? Donya umbru-umbruan, duit akeh, nyun sewu ning lek ora berkah, ora nyelametke, ora nentremne. Ngoten lho nggih. Nyun sewu syukur ya lek akeh nggih barokah. Allahumma amin. Nyun sewu masyaallah Mbah Lurah, kula ndelok lari-lari tampil sari TK. Kare sang bocah mati nih mang, ya Allah sak lingkungane bocah kabeh kenal agama. Ora suwe, ora kaya nyun sewu. Insyaallah lari-lari niki gedhe titik kiwa tengen mriki dadi desa lingkungan sing sangat berbarokah mencorong makmur. Allahumma amin. Allahumma amin. Bocah sak tumpul kabeh tampil kaya ngoten mening-meninge. Nggih mboten? Dengan ibu, ya anakku ayu nih, masa kiai ini ngarem, dia ini uang moto belas ya. Ya, semoga-moga kalau dengar ini, remen apa buatan sampeyan mirsani putrani sregep ngaji, so tampil kaya ngatin, remen apa buatan? Berarti pancen riki desa sing barokah, Allahumma. Minal masjid ilal masjid tindak injeng Nabi ini udah lupang ning donya kok melaku bersakarpe dewe kok kebentul dasmu we ngembatan mergo nyum sewu lek donya ngenin donya nyum sewu ngenong anggo agomo insyaallah bener nyum ngapunten ini duit tuh umbru-umbru kan lek tinggal nganggi agomo ya selamat lek ora tinggal nganggi agomo ya gak selamat nonton dong ke mula muga-muga pinaringan barokah wilujeng. Masya Allah, saya dangu mundak saya barokah, saya barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Lebih duduk sing gampang lho, sing marai urip ruwet. Intine kula namung niki nyun sewu. Lek kene mbok menawa nyun sewu jeneng wong Arang Kading nyun sewu sing kurung gelem ning masjid, sik urung demen teng jene musala. Nyun ngapunten. Nyun ngapunten. Sampeyan iki apa liwat kene iki? Liwat kene iki. Lek rono iki. Nyandira. Ya rono iki. Mulon sampeyan liwat kene iki. Ngene musala iki lho, Pak. Kur ngene tok, ora mampir lho. Nyun sewu, urung tau nyang sampeyan ngene. Urung tau mampir opone kok nyumbang ampek meh dadi blas urung tau nyumbang iku rupama lho iki. Sampeyan ngene musala niki demen peh. Musalane apik meneh. Aku demen kene. Urip mesti berkahi karo Gusti Allah. Ning kok sampeyan ngene musala pegel, ngene masjid ora demen, ngati-ati sak anak putu ra bakal kena ditoto. Mugi-mugi estu musola niki musola ingkang barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyun sewu para raosdaya, pramila niku nggo diopeni sing saestu, sing marai urip ruwet intine ngaji kula sitok. Halo, assalamualaikum. Saiki isine wong sugih rak ya bingung, opone sing ora rada duwe ya bodho gresah, nggih mboten? Wong sak niki lho isine akur wong gresah, wong bingung, muga-muga bar pengajari do tentrem lek iki lakon, ngoten lho nggih. Nggih. Sing marai urip ki ruwet ning jaman modern iki nyun sewu. Mergo kakean dosa. Amon, kakean lek ngusuk-ngusuk setan gepeng. Iki lho ora. Wong sak niki niki nyun sewu urip ki saya ruwet niki mergo kakean lek nggawa setan jenenge marai do. Apa ora oleh boleh dipergunakan yang bagus wong ini alat komunikasi informasi. Monggo tapi digunakne sing apik. Nggih. Nggih. Lah piye lho aku mulai ngaji teko omah lek luar kota kaya mambengi yang Bitan, mulai teko omah jam 2. Tuwek ora tak iso turu. Aku yang buka HP.
Iya karo kula yang delok lamang kaya di syuting karo cah-cah sapa ngerti diupload. Lah tak buka biar sing metu ya cah edok katokan cekak. Iya padha karo kowe. Ya wis kadung metu mosok ra ge ora didelok ya tak delok. Dosa ora? Dosa ora? Nyuwun sewu, sinten wong sak niki sing iso endok saka dosa? Mula urip ruwet, ngoten lho nggih. Neng lek cethuk Yai Kasanun gampang, upama lho iki mumpung rejepan. Dek kula dudohi carane ngresiki dosa dididik ndendina ben uripe bodho padhang, bodho barokah ngoten purun. Purun. Bismillahirrahmanirrahim. Idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram sapa al-ngabdu kawula li salati kanggo nglakoni salat bil jamaati sarta ning berjamaah. Kula mongko nuli dawuh sinten Allah Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati, malaikat ingsun. Irfa' ngangkato sira dunuba abding pira-pira dosane kawulane ingsun. Hatta ya butuh saya ingin nyembah surat sopo kawulo ni ing ingsun Gusti Allah tohiron kali susi tak cuapan nih mergoy suwa ngilek pengajian nih lau gih nyun sewu seduo ya mawon ngaken nilek nyun sewu awa edewi bendinten ngat bien sering gai duso gih ojo kok anggap wong kiai kaya Kasanun wong suci tak aku nih dosaku akeh yutamono opone sing ora kiai kaya beramu nyun sewu ngata lo gih neng nyun sewu wak lurah lah mbok nyun sewu wong tumpuk wong manding kok manding ini gini wong kemiri nyun sewu tak umum wila mbok dosamu ngat bayek paribasan sondol langit. Halo assalamualaikum lah mbok ngat bayek paribasan bajingan tengik nyun sewu pokok nyun sewu krumadhan hayala sholah dondan wudu eh wis to lah mbok rubuh-rubuh gedang paribasan sampean kabaroe maca takbiratul ihram Allahu akbar ning burine Pak Imam melok makmum Allahu akbar nyun sewu Gusti Allah langsung dawuh nyang malaikat umpama ngisaan wau kula nderek jamaah mriki nyun sewu lho ning aku mung jamaah ning masjid Yai Engen kula riko nyun sewu aku lagi Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat. Hei malaikat ingsun. Jawaban to tenten kowe aja plong-plong. Halo. Hei malaikat ingsun. Lagi Allahu Akbar sak Pak Imam wong sae. Gusti Allah mbok kalau Kasanun sak bolone wong tumpuk sholat jamaah ngisak ning musala Darussalam dosane Kasanun sing gadel mulai dramaan tekan bun-bunan mit bayek e angkaten guaan yang langit ben Kasanun sak bolone wong tumpuk sing jamaah kae lek sholat nyembah ingsun tohiron ing dalam kahanan suci alhamdulillah. Alhamdulillah ora tau nyang ndak menirun lambemu. Nah, semoga-moga bar niki sedaya ora ketang sedina pisan nyang masjid nyang musala ya yo. Nggih. Lek ping 5 ya abot, ra iso ping 5 minimal sedina pisan minimal maghrib nyang musala nyang masjid. Dosamu resik, Allahumma. Amin. Anak putumu barokah gampang ditoto, Allahumma. Amin. Mulane kula niki lek ngimami Bu, mboten tahu. Moco tak gua gawe tak duwa wak dawak ne biasa apa neh tarweh dek ini aku yo kur maca surat kur kul ha kul hu kul ha la ora ki la wong makmume bare amu dek tak wacane surat umpama surat An-Naba amma yatasal gak buyar entek nggih mboten baris mampun lek tarwean ngoten nika lek imame pilih maca surat dawa apa surat sing rada ndeng-ndeng padha karo aku ngono lho nggih mboten ning nyuwun sewu pokoke ikhlas tenan ndek dawa ra nek pengaruh sing penting ikhlas awake dhewe njaluk ngapura karo Gusti Allah nggih awi maca ya kur biasa ghairil maghdubi alaihim waladdallin
Alhamdulillah rah, aku mangke kur ngetes. Bae rakyatmu ya tau jamangan. Lah nyatane lho aku otomatis kabeh amin iki rak yo taun jamaah, ngoten lho nggih. Nggih. Lah sing menenge lho ndere ra tau nyang dadi yo. Lha ora wito wong tahlil iki lek ra tau nyang apa iso nyaut. Iya to, Kang? Lana ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iki palsu, iki sing gawe-gawe sing asli iki sing awal-awal. Nyuwun sewu, aku biasa maca. Nyuwun ngapunten, mergo kulo ngerti kabar. Allahu Akbar. Kulo ngimami wis Allahu Akbar. Aku karo mesa wis eleh dosa resi. Alhamdulillah. Segala macam problema kehidupan dawuh Kanjeng Nabi donga njaluko lewat salat khususe salat limang wektu saka lek ora sunat liyane. Insyaallah abote sepira perkaramu dipun paringi dalan medal kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Ning ngendi mawon kula critakne iki nyun sewu. Lah kula rong sasi pungkurke kan mantu to. Iya nanggap dalang gurit. Kae iya gurit badhekan niku. Terus no Lucy Brahman, terus no Kancil Kopacitan, wah, undangan gula ya pirang-pirang ewu, neng mau kene rene sing becek biasa. Berarti undangi lek mau orang becek apa enggak tak tompo lah. Ajeng gula cerita lagi ngeten, wah nyun sewu terope regane selikur yutora, warang nih, kursi kabeh sewan. Piring sewan, mangkok sewan, sembarang sewan. Ya saking repote kula nyun sewu, nyun ngapunten. Iki perkara ndonga, perkara salat. Nyun ngapunten. Lah kok aku lali ora golek berjonggo sing pager-pager. Ngajen jibeng niku lho saestu niku. Akhire napa dadak sesuk ketemu manten dekor wis dadi kabeh. Kula nyun sewu. Kula ngrawuhne 10 hafid ya tak telpune. Yo kafir Gufron, kafir Kohar, sing biyen sanjari pak. Mungkin kula is dungo, kenapa ini? Lali rapa gerpager. Biasanya kan patut ingin kediri, ya ingin anu, lagi bingung. Dan beri pun nyun sewu. Sholat ya artinya dungo pun, dungo ini kunyuwun, ada no ge? Lengkau lo ratau nyuwun ge biye, nyun sewu, nyun ngapun dan wajib neng niki yang penting menungso, nyun ngapun dan beri pun ini. Anu wis ndonga. Napa? Mau sayat kursi ngono. Sing pinter sak kesele lambemu. Ndonga. Nyun sewu. Niki pentinge salat, pentinge wirid, pentinge ndonga. 10 kafid sing apal Quran niku nyun sewu. Wong niki sing tepang kula nyun ngapunten. Kula ken maos Quran lajeng wirite nyun sewu ayat kursi. Qurane ya kok kiren jos ngono. Nyun ngapunten. Wis bar wayangan iki ya ngladeni wong wayangane kaya ngono lho ra. Piting piring pating gletak gelas pating ngoten murat mati sak undangane ngoten niku nggih mboten bareng pun bar nyun ngepunten kabeh piring cendok mengkok sembarang barang niku mangko sabarang iki kan digoleki isih karo sing nyewakne digoleki lah bareng wis bar tisai sebeti titung sitok mawon mboten enten mbak piring demi Allah sitok mawon ora ning piring sing bendet sitok gelas pecah sitok mawon ora ning ndak masuk akal. Sendok sitok mawon ora ning sing ilang. Kursi sitok mawon ora ning sing pepes. Lek secara ngakale menungso acara kaya ngono kae paling ora kursi 10-10 ya kudu membet. Apa nek lek sinyang baramu gelas ora ilang kok. Nek ora kuyon yo nyun sewu. Napa? Mergo sing jaga Gusti Allah sing nglakokne ten kene donya niki. Mula lek enten perkawis daya mawon nyun sewu mlebu masjid mlebu musala donga kalih kene Gusti Allah nggih oi ya critakne ning endi mawane mbok dadi pengalaman sing rodok mundur titik 8 tahun kepungkur Pak Lurah anak kula niki 4 bulan nang kabeh ganteng-ganteng pinter-pinter nyapa nah
Oh iya bener, eneng ya enten sing dadi dosen, ya enten dosen bahasa Inggris, ngoten ya enten dosen psikologi. Ya. Ning sayang kula critane, kula tau di masalah berat urip niku. Ngantek umur 27 niku ditari wong niku mboten kurun sama sekali ditari rabi. Padahal ya wis dadi dosen kerja golek duit. Dek ya ora tau nggo cah itu, ora tau ning cah itu moro. Weh, oh wegel kuwi jaman semono kiai-kiai kanca-kanca moro ki pamer putu nyang omah. Apa gelinang ati kaya mbuh aku. Lah kok sampean nyuwun sewu opo aku arep sambat karo wong liya nyuwun sewu. Aku sampe rasan-rasan karo bunyai. Anake awake dhewe ora patek lanang to kuwi. Sumpah padha Allah. Nyuwun sewu, omah kula kecepatan kelet-kelet masjid. Nyuwun sewu, mikrot, mikrot niku artine munggah ngadep tenggene Gusti Allah. Kanjeng Nabi langsung munggah ning langit, jenengan anjatan musala, anjatan masjid selesai panggih karo Gusti Allah. Nggih. Pada waktu niku kula ya salat hajat, salat tahajud, rong-rekangan. Wiritan maca Fatihah ping 99. Karo ndonga, "Duh Gusti, kula jenengan paringi anak mantu sing ayu aku." Kira-kira Gusti Allah jawab ngene, "Dik Lurah, lha nyapa lho nun kok kudu ayu?" Nggih. Tak kirang sugih kan kula pun rada sugih aku. Lah kirang pinter anak kula kabeh sekolah wis pinter-pinter. Lah kurang ayu ki rada angel di make up aku. Demi Allah ben kur ben jo ngantuk. Dalu niki kula ndonga, kula maca Fatihah, kula salat hajat, salat tahajud nyuwun anak mantu mikrot tenggene Gusti Allah. Sesuk maghrib niku, sesuk maghrib. Kula ngimami salat teng masjid kula. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lah kok enten tamu? Pan golek wong niku jenenge Dr. Andes Saifuddin Zuhri, daleme gandu Ustaz Al Islam Jurusan. Lho, kok jenengan Ustaz? Nggih, iki badhe sowan. Ya teng griya aku. Teko griya kula tekan. Enten kersa napa? Kula wau di utus tiyang mriku kapureh nangretne putrane jenengan apa jek ngarepne karo cah kono. Lho, aku kaget. Kowe njebak aku ya aku ngono. Wong anak kula ora tau kenal cah wedok kok ngarepne cah mriku iki batin opo ning perawan meteng aku ngene. Batin kok ora. Nyuwun sewu ning jane ati kula ngomong iki apa Fatihah mambengi kae aku. Ora ganti dina. Nyuwun sewu. Lah apa mungkin to Ustaz? Nggih jenengan suwune pirsa. Nggih jenengan kondur. Bareng Pak Ustaz pun kondur anak kula kula celuk le dalem. Kowe apa kenal cah kono? Nggih. Lah karemu piye? Kula niku ditari rabi wong bolak-balik wekdal niku bares mawon kula sumpah kula mboten ajeng rabi lek mboten kalih kanca kula ning pondok niku. Aku batin bocah iki kaya ngopo aku. Endatekne anakku ora rabi aku. Aku yo ngene iki Fatihah. Terus no, mbok yo anu to Le jan rene bapake bendang roh ketak tekonane wis padha umur kek ndang rabi. Nggih. Lah rong minggu ngundurne mobil nggawa bocah niku teng omah. Lah jenenge aku iki bakal mantuku pisanan ta ono semaput 2 jam. Saking ayune wong. Sumpah kowe tak ngono. Ning nyuwun sewu lakon tenan lek ning lakon ya kudu njaluk lho mi kowe arek lakon piye ya. Nyuwun sewu ngulakno lek ning perkara napa mawon. Ojo sambat teng sinten-sinten salat nyuwun sewu donga kali gini Gusti Allah nggih insyaallah barokah wilujeng Allahumma maaf Pak tentara awak polisi saya ini pernah dipanggil Resdim saya pernah dipanggil KPK masalah kehidupan saya ya abot ya masalah abot ketika saya njabal wakil rektor 2 DIN kula tuku lemah ning pintu jenengan niku 12 hektar nyuwun sewu sing tuku kudu kula kampus. Kulo pejabat, kulo sing bayari, nyuwun sewu kulo PPHP, saya pejabat menerima hasil pekerjaan. Setahun berikutnya kulo oleh surat rupane buntel ijo diteluk Reskrim KPK. Tuduhan korupsi pengadaan tanah pintu jenengan. Ongkok tenan ya. Padahal kulo rokok secontong mawon ora nrimo ya padha karo ning kene lho ora dikai rokok blas ngene. Nyuwun sewu lho ta ngono. Aja meneh kok dhuwit seripis kulo diarani korupsi, kulo betul itu. Nyun sewu seminggu to ora dian mangan Bu. Nyun sewu ning kula nyun sewu. Kula sik ndi Gusti Allah, kula ndi masjid, kula ndi musala. Ben bengi isine kur salat tahajud, salat hajat,
wiritan kula njaluk slamet. Nyun sewu. Dina Senin esuk jam 2 celuk ning Polres Ponorogo. Esuk kula sik ngaji ning Prigi Watu 5 Tenggalek mriku. Heh, teko kono ki sithik. Sehat. Aku lagi nyari ya, sehat. Sehat piye seminggu radian mangan kok sehat. Akhirnya nyun sewu kelebihan bayar jumlah tanahnya dan uang yang dikeluarkan negara ndak sesuai. Artinya kakean duite lemah kurang ombo. Aku lho dianggap ngapusi. Akhirnya ya ngomong itu aku meneh dere-dere steyo engko bareng-bareng rubu hukuman aku ya ngono ae. Nah, akhirnya nyun sewu carane pripun nggih? Kula wau diberi alamat ngeten 3 IP 7 ngeten lek sampean gelem balik nih kelebihan duite sangka jumlah lemah orangnya sing dipermasalahkan. Oh nggih, akhirnya tiang-tiang burun mengembalikan. Jadi yang terus-terus bodoh ngaku jangkrik. Anu lho ya tanah lemah kula mungkin yang bani kur 800 iki yang cari dicatet 850 kula yo mendel mawon. Lah lek dari 69 letter C dan sertifikat jumlahnya akan menjadi banyak. Nggih mboten? Nyuwun sewu, ning nyuwun sewu. Akhire nyuwun sewu bodoh gelem balekke sing rumangsa kluyan. Wong nyun sewu paribasan rokok regane 20.000 tak bayar 30 kok rati susu padane ngoten niku. Niku dianggap korupsi padahal akhirnya ra ngerti blas. Nyun ngapunten. Mula lek enten masalah donga, nggih. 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 Wis to dosamu akeh sepiro, keluputamu akeh sepiro sik gelem ning masjid, sik gelem musala. Nyun sewu di ngapura karo Gusti Allah. Anak putu ditoto ketentraman kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya. Linuriyahu min ayatina. Kula crito ngene iki jane kok nyelek-nyelekne matamu. Basa ngoten niku lek basa mriki linuriyahu kangge ndudhake sapa ingsun Gusti Allah min ayatina. Sedaya niku ayating Gusti Allah. Kahanan sing kedaden iki lho yo kabeh nggih mulang awake dhewe. Nggih. Hei, nyun sewu, tanggamu sugih ora duwe, kuwi kur kon ngerti awakmu aja maido, nggih. Nyun sewu, kon ngerti linuria uminayatina wit-witan sosok Allah sosok ora, nggih mulang kahanan pikir atine awake dhewe ben tambah imane, nggih. Nyun sewu ngono mulai dina iki nyun sewu aja gampang maido wong niku. Nggih, ora sanggresah resah, yo ya. Lek kapan kelingan treya lakon kok piye ya. Lek tukaran karo wucu dikelawu yo lakon kok bu ya. Nek lek ngono jenenge wong dablek jenenge. Yo lakon mugi-mugi wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Gara lakon nggih piye lho ngene iki ben bengi wong kon nyecret ning arepe wong. Surabaya mbikar Kediri Pacitan nek bature padha turu penak-penak. Sampeyan yen suwo leh kotak ora sembarang nek aku ora leh apa-apa pun. Nelakon muga-muga barokah Allahumma. Nyun sewu innahu sakdhuune Gusti Allah ya sing maha suci niku As-Sami' maha midhanget. Al-Basir maha mirsani. Halo assalamualaikum. Ra sering nyuwun, sering donga, tirakat tenggene Gusti Allah nggih. Nggih. Kayak ngono iki remal sampean ya kerep dikabulne napa mboten? Bares mawon ora masane. Eleh nono aku donga, salat ngadai ya panggah ora dikabulne ra ngono to? Mulane terus Mbah Lurah ngundang kula iki kon genahne. As-Sami' niku maha midhang. Awak ide lo masih wis tuwek-tuwek kaya ngerti ini lek karo sing kuoso sing mau suci dianggap kaya bayi cilik ngerti ini lek dino minggu putu ini lak bodo moro gitu aku lo wik dan bayi putri ini ku masak neng dapur jenengi bocah telung tahun patang tahun lo halah jaluk ane kerek nopien jaluk rek luwa lo geni ngompak nih kompor. Lha untung lho bunyai bojo kula ke wong wicaksana. Ya ora dikeki geni, ora dikeki kerek ning nyun sewu. Lah kok dijupukne entong empreng amoh. Kendeng, kon nggih dolanan putune marem slamet. Jalukane ya wae dhewe iki ra munggah ten donya iso-iso. Nggih mboten?
ngono remang samu api lah mau sewa mau main tumpul lah kok yo Gusti kula panjenengan paringi anak mantu Rafi Ahmad lah aku lek upama dikeki mantu Rafi Ahmad tenan lemat nurokne ngendi yo jar kok nggih makani apa nggih mboten mula karo Gusti Allah tipirehne bocah kiwa tengen mriki sing sampean iso nurokne iso makani dek dadine yo slamet ngekeki putu Allahumma ngono lho sapa kaya apa sing kedaden ning donya niku sedaya sae engko kita tampi nggih sing terakhir Al-Basiru aja kemenyek aja wae saiki tangga ra roh bojo ra roh nyun sewu sak karepmu dhewe eleh lah kok ning leng semut diploroki karo Gusti Allah ngerti karepmu ya karepmu kowe besok kualat lek tundake nista ngoten nggih nggih kuwi to acara dipirsani madhe-adhe mugi-mugi anggenipun midhanget lan mirsani kula kanthi welas asihipun Gusti Allah. Alhamdulillah ternyata Gusti Allah sangat Rahman Rahim kalih masyarakat mriki. Alhamdulillah sing biyen asale langgar cilik ora pati ati sakniki pantaran iki dipun dadosaken mekaten nggo kita syukuri kanthi kita salat kanthi sae demawon nggih. Nggih. Wulan Rejab niku wulane wong nandur. Wulan Ruwah mengki niku wulan ngrabuk, wulan poso niku wulan panen. Ala-ala sing ning kene iki ra tau wirid, ra tau anu Rejab Ruwah iki. Lah besok wayah poso ya manen iki manen nek tanggamu piye. Perakitan sedinten niki wulan Rejab taksih wonten sami siam sami sedekah sedaya mawon nggih. Mugi-mugi Gusti Allah ingkang Maha Suci nglampahaken lampah kita sing penting ingkang langkung pirsa midhanget Gusti Allah. Mugi-mugi lelampahan kita lampahan ingkang slamet ingkang mulya. Lampahan ingkang sekeca donya akhirat. Allahumma amin sing panjene radis nyun sewu radio rapati sugi mboten sangger sah sedaya mawon nggih. Biasa mawon ya golek saisane dewi-dewi ngoten mawon nggih. Nyuwun ngapunten sing rada sugih sing rada kecukupan mbok ya ayo to biasa mawon. Ngoten mawon. Insyaallah uripe kaya tentrem, awake sehat, panjang yuswa barokah. Amin. Hadirin para raos sedaya Mbah Lurah nyuwun sewu Pak Yai. Kula matur sok-sok ya kathah perune kaya sono umur kono sembahyang. Sajeringi kula ndonga mbok kula nyuwun ngapura lek enten lepate nggih. Sampai ketemu ten swarganipun Gusti Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shirat Allah al-dina namta alaihim khairul maghdubi alaihim al-talib. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna wa awladana wa dhuryatana wa jama'atana wa khususan min jama'ati ahli kumpu ahli kumiri min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli amal wa ahli ibadah wa ahli sholah wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlil salamah kumma ahlil jannah. Ya Allah salimna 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 min afati balai fitnati dunia wa adabil akhirah. Rabbana atina fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun al mursalin alhamdulillah. Nun sewu enten sing jek nggo dhuwit 1000 2000 ngoten. Lah sik tasik mbetul dhuwit kalih wasu sing dodol-dodol ni man pukoni. Ning ngono ya mesti mawon. Yo yo njajan lah kalih sedekah do mawon nggih. Nggih. Aja mlecing-mlecing tukon ana ing sakniki. Ihdina siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Dimohon kepada jamaah yang membawa alas sendiri, dimohon dibawa pulang. Karena yang dibawa sudah menjadi tanggung jawab masing-masing. Sekali lagi kepada jamaah yang membawa alas sendiri, dimohon membawa pulang kembali alas yang telah dibawa. Acara demi acara telah kita lewati bersama, tibalah kita di penghujung acara yaitu penutup. Semoga acara pada malam hari ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala, dan mari kita tutup acara pada malam hari ini dengan mengucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya kami mewakili seluruh panitia yang bertugas memohon maaf atas segala kekurangan dalam acara pada malam hari ini. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni as'aluka